Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min yadli ridha ila ta'ala. Al-Fatihah. Ila radina Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila radina al-ghudub jamil maqam al-ghathil al-azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadili. Wa ila radina mursyidina wa rabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-ghudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila radina masyayikhina wa masyayikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan masyayikh Dar Tauhid Hasaniyah. وإلى حضرة الشيخ بدر الكتاب تنبيه الغافلين الشيخ أبو الليث نصر بن أحمد سمرقند أوصولهم وأفراحهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه وأمتنا بأسراره وأعد علينا من بركته في الدارين آمين. قال الفقيه رضي الله تعالى عنه Iyyaka wa syarbal khamr. Iyyaka wa sira wa syarbal khamri ing wong sing ngombe arak. Fa inna fihi krana sunne iku ing dalam syarbul khamr. Wa syarbal khamri ing ngombe arak. Fa inna fihi krana sunne iku ing dalam syarbil khamr. Asyra khisalin ana 10 pira-pira perkara. Madmumadin kang den paido. Awwalu utai kawitane asyar iku anna ustune wong. Iku ida syariba indan nalikane ngombe sapa wong mau al-khamra ing arak. Yasir mongko dadi sapa wong iku bimanzilatil majnuni tetep ing dalam kedudukane wong edan. Wa yasiru lan dadi sapa wong iku katan dadi guyonan lisibiyani maring cah cilik. Wa matan lan den paido andal uqala endam ngasane wong-wong berakal. Kamadu kira kaya yen den tutur alim abid Ibnu Abi Dunya saking Ibnu Abi Dunya apa anna ustune syarbul khamr. Apa anna ustune Ibnu Abi Dunya. Iku kala dawuh sinten Ibnu Abi Dunya. Ing dawuh rae itu ningali sapa ingsun sakrana wong edan. Ing wong mendem. Fi ba'di sika ki Baghdad. Ing dalam sawene dalan kota Baghdad. Ya bulu halayang ya sapa sakran. Hale udai sakran iku tiata masa'u. Usap-usap sapa sakran mau bibawih kelawan uya sakran. Wa udai sakran iku yaqulu ngucap sapa sakran ing ucapan Allahumma tu Allah ij'al mukidatu sakeman jenengan ni ingsun mitawabina sangka pira-pira golongane wong sing taubat. Wa ja'alna mukidatu panjenengan ni ing ingsun miran mutatahhirina sangka pira-pira golongane wong sing padha suci. Wadu kira anten tutur apa anna sakrana sedene wong mendem. Iku muntah sama sakran fi ba'di turunge dalam sebagian berapa telan. Wajah alan teka apa kalbun asu iku yamsahu. Wajah alan teka apa kalbun asu. Yamsahu hale ngeleti apa kalpa mau eng cangkem sakran. Walih yatahu lan jenggote sakran. Wa huwa hale utai sakran iku yaqulu ngucap sapa sakran lil kalbi maring asu mau. Ya sayyidi. Ya bendera ingsun. Ya sayyidi bendera ingsun. La tusid. Aja ngrusak sira al mindila ing sapu tangan. Asane utai sing kedua iku annaha sedune khamar iku mutlifatun iku ngrusak lil mali maring harta. Mudzibatun tur ngilangake lil akli maring akal. Kama kaya keterangan kala kan sinten Umar bin Khattab radhiyallahu taala an
Ya Rasulullah tu Gusti Rasul. Arina. Ari. Mungkin dahake panjenengan ing ingsun ra'yaka ing pendapat panjenengan fil khamri ing dalam arak. Wa inna rasune khamr iku mutlifatun ngerusak maring bondo. Mudhibatun tur ngilangake lil akli maring akal. Asalisu sing ketiga iku anna syarbaha. Stune ngombe khamr iku sababun dadi sebab lil adawati maring permusuhan. Bainal ikhwani ing dalam antarane dulur wal asdiqa ilan para kanca. Kama kowe keterangan kala kang ngendika Sayyidina Allahu Ta'ala ing dawuh innama yuridu syaitan. Innama yuridu. Pemestine ngarepake sapa syaitan ayyuqi'a ing yen to nibake sapa syaitan bainakum ing dalam antaraning sira kabeh al adawata ing sesatru wal baghdha alan geding-gedingan fil khamri ing dalam arak wal maisiri lan tohtoan wa huwa utai maisir iku al qimaru tohtoan warabi utai sing kaping papat iku anasyur basune ngombe khamr iku yamna'u iso nyegah apa syurbuha mau hu ing wong an dzikrillah sangka eling Allah ani salat lan sangka salat kama kaya keterangan kaya akan dawuh sedan Allah Ta'ala ing dawuh wa yasudda lan nyegati sapa syaitan ing sira kabeh an dzikrillah sangka zikir marang Allah Ta'ala ani salat lan sangka salat fal antum mongko anatah utawi sira kabeh iku muntahuna mareni sira kabeh yani ngersake sinten Allah intahu padha marenono sira kabeh anha sangka khamr falamma nazalat mongko endang nalikane temurun apa hadil ayat ikhlas ayat qala matur sinten Umar bin Khattab radhiyallahu taala wadin tahina temen mareni sapa ingsun ya Rabbi deparan ingsun wala khamis utai sing kaping 5 iku anasyur bastune ngombe arak iku yahmilu dorong apa syurb hu ing wong mawa ala zina ngatasi zina liana krasune wong sing ngombe arak iku ida syariba ing dalem nalikane ngombe sapa wong yutalliqu mau nalak sapa wong mau imra'atahu ing bojone wong mau ta syarib padha wa huwa halu dai syarib iku la yashuru ora kersa sapa syarib wasadi sudai sing kaping 6 iku ana ustune syurbul khamr iku miftahu kulli syarrin kuncine saben-saben lakon ala ya ana krana sunni syurab iku idza syariba endan malikane ngombe sapa syarib al khamra ing khamr sahula mongko gampang alihi ing atase syarib awa jami'ul ma'sis kabehane pira-pira maksiat wasabi utai sing kaping 7 iku ana ustune syarib iku yudhi ngelarani sapa syarib hafadzatahu ing malaikat kang padha njaga syarib mau bin khalim lawan nglebokakene syarib bin khalim lawan oleh den lebokakene hafadzah fi majlisil fisqi ing dalam panggonan fasikan wa bi wujudi raihati lan nglawan tinamune gondah tinati kang basen min saking syarib Pelayan bagi mongko rasa sapa yuk dia yen dong larani sapa syarib man ing wong layu di kang orang nglarani sapa man hi ing syarib wasaminu sing kaping 8 iku ana ustune syarib iku aujaba majibake sapa syarib ala nafsi ing atase awak dene syarib tamanina ing 80 apane jaldatan jilite falam yudrab mongko lamun
ora den pukul sapa syarif fid dunya ing dalam dunya yudrabu mongko dipukul sapa syarif fil akhirat ing dalam akhirat bisiyatin kelan pira-pira cemeti min narin sangka neraka ala ruusin nasi ing atase eh ala ruusin nasi hal tetep ing atase pira-pira ngarepe manusa yang dulu hale padha ningali ilaihi maring syarif sapa al abau pira-pira wong tuane wal asdiqa ulan pira-pira kancane watasi utai sing kaping songo iku alna watasi utai sing kaping songo iku anna wustune syarif iku rudda den tolak sapa syarif bab samai ing larang langit ala nafsi ing atase awak dhewe syarif ya ana krono sunne syarif iku latur fa'u ora den unggahake sapa syarif ya latur fa'u iku ora den unggahake lahu maring bab sama mau apa hasanatu pira-pira kebagusane syarif wala du'ahu lan ya ora donga-dungane syarif arba'ina ing dalem 40 apa yaman dinane wala asyuru ta sing kaping 10 gua ana ustune syarif iku mukhatirun nguwatirake binasi ing awak dhewe ne syarif lan ora ustune syarif iku khafu den kawatirake apa yanziah yen to nyopot minhu sangka yen to copot minhu sangka syarif abal imanu iman inda mautih inda nalikane matine syarif fadil uqubah fadihil uqubatu mongko utawi ikilah siksa utawi ikilah pira-pira siksa iku fitunya ing dalam dunya qabla ayyan dahiyah ing dalam saturunge yen tumakka sapa syarif ila uqubatil akhirati maring pira-pira siksa akhirat fa amma uqubatul akhirati mongko anapun utawi siksa-siksa akhirat fa anna mongko iku sedune syarif fa anna mongko iku sedune uqubatul akhirah iku latuh seorang neten itung apa uqubat min syarbil hamimi bayane ngombe banyu sing banget panase wazaqum lan zaqum wa fauti thawabi lan pote ganjaran walayan bagi mangko ora seujo ila akile ketuwe wong sing berakal apa yakhtar yen to milih sapa akil ladzatan ing keenaan alang qalilatan kang sithik utawa kang sedhiluk wae ceruka lang yen to ninggal sapa akil ladzatan ing siji keenaan tawilatan kang suwe wallahu alim bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh